Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Susilo Dwidarto saking Swastika M3 badhe macaaken teks siraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Sugeng enjing para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsono. Saderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten ngarsoning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih ing wekdal punika saged sedaya dinten Selasa tanggal 12 Kito Makempal. Wonten ing mriki kanthi kahanan sehat boten wonten kalane setunggal menapa mawon. Lan saged ngestreni adicara siraman calon pengantin putri anak Ayu Ajeng Kusuma Saraswati putrinipun Bapak Heris kaliyan Ibu Sulis. Para rawuh bapak saha ibu ingkang tansah kinurmatan. Boten kesupen ing adicara siraman menika ingkang winengku ganti ugi ngaturaken panuwun dening sanggar rias atau make up ingkang dipun pangarseni dening Mbak Ata dari Abi Studio Foto. Mugia saged mranani ing pengalih ngabektan katuran dumateng Bapak Dalah Biyung Kinasih lenggah ing damper ingkang sampun katata kanthi laksana. Bapa lenggah ing sakiwa tengeni penganten. Saderengipun jinamas ing warih 5 calon pengantin putri ing ngarsanipun Bapa Dalah Biyung Kinasih nyuwun iti pangestu dalah nyuwun agunging pangaksama mring ingkang Rama Biwah Biyung Kinasih. Awit calon temanten putri badhe lumebet ing bebrayanipun. Tanggeping asta sarwa sumembah ing pepandaning ingkang Rama Dalah Biyung calon temanten putri Hamur Gaten. Rama Dalah Biyung Kinasih kula ngaturaken sungkem pangebakti saha nyuwun agunging pangasma sedaya kalopatan kula. Sarta nyuwun tambahing panduka pangestu angin kula badhe nduk palakrama kaliyan Kang Mas Haji saka Wijaya. Yen ini putraku dak tampa pangektimu. Wis dadi kewajiban wong tuwa loro manggula wentah kowe yo ngger putraku. Yen ana nakale lan mangkaling anak iku wis lumrah. Ora ana kaluputan sing kok sandang. Kalamun negolina aku lan ibumu paring pangapura. Dak paringi pangestu anggomu arep jejogan. Tak dongakno mring Gusti Kang Maha Kuwasa, muga-muga bagya mulya uripmu sumungkur nganti sak lawase. Sanadyan boten namung menika ingkang putra sumungkem ing pepandanira ingkang Rama Dalah Biyung. Nanging raosing enggalih ingkang Rama Dalah Biyung saduhu beda. Tatkala sinembah bebandane kadya sinedal mayang batine. Renyuh jroning wadaya ngampah tumetesing waspa. Nuh marawayan tumetes tinampi kanthi lumahing dalah lumahing asta biyung ingkang sampun paring idi palilah. Mliwah pangestu dumating Kang putra Hanganira Arsa Ndaup palakrama. Paripurna ngabekten ing pepandanira ingkang Rama Kakung Dalah Biyung Kinasih Kang putra calon temanten ing ingkang Rama Dalah Biyung lumampah tumuju sasana Jamas Pasirama.
amrih samekta miwah gangsal samudayanipun keparange kula aturi punika bilih ingkang badhe paringi jamas prasmana semangke inggah menika. Para pepundhen, para pinisepuh pitucahanipun pinih gunggung pitu amrih risang calon pinanganten putri tansah pikantuh pitulungan. Kinasih ing sasama cinakat mring Gusti. Para pepundhen lan pinisepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika setunggal Romo Kakung Heriantoyo, kalih Biyu Heri, tiga Eyang Putri. Keparange dumateng para pepundhen para pinisepuh kasuwun pangestunipun paring jamas pasiraman dumateng riseng calon pinanganten putri. Setunggal ingkang sepindah paring jamas pasiraman nun inggih Romo Kakung Heriantoyo kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumebering toya maradung saranduning sarira risang ahayu antus kaya sinarman tipto sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala kalih ing kaping kalihipun kasuwun ibu buyung kinasih paring pangestu suci agi-agi marepeki ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing marih risang calon piyanganten putri waratin ing sarira saking pucuking rikma dumugi samparaning ahayu. 3. Salajengipun kaperangi ingkang eyang inggih Eyang Putri paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu cuci diri karana paringi jamas pasiraman toya suci perwito adi ketang tresnaning eyang marang wayah saderengipun angguyur toya paringi puji pandonga rahayu kanthi pinarengan toya perwito sari mugiya calon pinanganten putri ayem tentrem kadya pinarengan panggayoman risang ahayu mring ingkang ingkang dupi piarengan pamuji donga miwah sinirang ing warih suci. Sekawan katuran dumateng mugi risang ahayu saged kasawaban mring kawegigan miwah kawicaksana satemaing tembe saged kasil ing babagan pakaryan. Gangsal katuran dumateng Ibu Sulis paring jamas pasireman mugi calon pinanganten putri sagedon nderekaken jundulapan ibu. 6. Keparengan ibu mugi calon pinanganten saged nulat ring ibu. 7. Ingkang pungkasan kasuwun dumateng ibu waring iki pangestu dalah paring jamas pasireman mugia pinanganten putri saged nderekaken hamangun kulawarga ingkang bagya moyo. Jangkepan cacahé para pepundhen paring jamas pasireman mugi-mugi suci lahir lan batin risang ahayu satemah hidup mantep anggenipun calon pinanganten dinten benjang badhe nglampahi upacara suci sarta sakral agung inggih punika adicara palakrama mawantu-wantu bapak ibu Heri ngaturaken abdi panuwun ingkang tanpa pepindhan Nuhun Gusti Kang Maha Mirah ingkang badhe males ruh muling mugi panjenengan sedaya. Amin. Suci mencah kendi saklajengipun Bapak Heri paring toya suci ingkang wijo saking telemih kendi Pratara kendi wis ngarani wado Pratara ateges lemah ilining toya boten pedhot mratani sempulur ing karahya sempul agenipun kagungan kersa
wajib kalis ing bodho rencana kalis ing Sambikala Hamu Rahayu Batal Kini laksanane salajanipun nun inggih Bapak Heri Arso Mangkas rikmane ingkang putri. Ingat ingsun ketok rikmamu untuk putriku muga-muga dadya pratandha sempuluring tuwuhku wilujeng ahayu wiwit saiki putriku wis dewasa uwal saka pangkoning Rama lan ibu. Pangkoson rikmu winata ing tinampi dening ingkang ibu mugi risang ahayu nyembadani kedudanipun ingkang Rama mimpah ibu kadidani seswita pangkat rikmanun inggih wiwit samenika risang ahayu samita bahwa pirang kalamun sampun kulawarga mangun pisan kabayan kalian ingkang garwa kondongan Rama kakung tumindak bokong pungkasan ingkang paring sasmita nambok bilih ing dinten menika Rama kakung saged bokong putrinipun ingkang pungkasan. Ingat ingsun bokong putriku iki dadya bokong kang pungkasan sabanjure putriku bisa bawa priyaga urip tembayatan karo garwamu kacukupan ing sandang boga biasa numuh raja. Nanem rikmu niat ingsun nanem rikmu putriku kabeh lelakon kang kepungkur kapendhem ambung tumpulo kebajikan tumpraming bebayan rahayu widodone ing Sambikala. Dulang pungkusan niat ingsun dulang putriku pamujiku dunungan iki dadi dunungan kang pungkasan ing sabanjure putriku bisa mati ing pribadine dhewe nampa kanugrahane Gusti dadya panggayomi sasana sepungkur ing salawase widodone ing Sambikala. Kawurjan Bapak Ibu Heri sampun minyo saking panti. Ibu Heri menulis wakil minangka wandaru atau asali saged bebet. Dene ingkang garwa ninggah Bapak Heri ngasta songsong kang sawega paring pepayung mring kang garwa. Ateges dadi wudi lintah kakung mono kudu bisa paring pengayoman mring ingkang garwa amrih ingkang tintah boten ayem. Danten kalih saking Mas Sumono. Sarwa-sarwi Ibu Heri mundhut dawet keatrake Bapak Heri. Bapakne piye rasane? Enak tenan ibune. Rame anggenira anti samya mundhut dawet. Dadya pratandha kalamun dinten benjing rawuhipun para tamu antip dadine kadya kang samya mundhut dawet. Sarwa-sarwi mirah anggeniripun Ibu Heri sate dawet. Daweti ayu manis ing rasa milak samya suka pari suka ingkang samya anti badhe mundhut dawet. Wonten-wonten ingkang kuciwa ing rasa sanyaman suka inyawa. Kajawi punika sajen dawet ugi dados pratandha bilih Bapak utawa Ibu Heri suka dening mirsani. Satemene sapa wae ulah mring sasana bakal wilayah ulah mring mari. Magetan napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika mboten kesupen kula ing mriki minangka susulihipun ingkang hamengku nggati ngambil atur sugeng sinartan atur agunipun panuwun ingkang tanpa pindang rehning panjenengan para tamu sampun minangkani pamundhipun Bapak Ibu Heri. Para rawuh para lenggah dening kula nindakaken urut wacanipun adicara mila kula dumugi paripurna tartamu kathah kekiranganipun ugi kekilapan kula mila menika kula namung nyandhong runturing sing samodra pangkasan nanging sawung dumateng ingkang hamengku gati ugi panjenengan sedaya labet budi daya kula manungsa nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.